sugeng rawo sedulur kabeh nate mikir orasi yen saben basa kuwi mesti duwe ukara-ukara sing Wah tegese kok aneh ora kaya sing diucapake. Nah kuin dudu basane sing salah loh justru ing kono kuwi kasugihan lan unike sawijining basa contone sing gampang wae yen ana kancang ngomong Wah melayumu banter kaya begicot, mesji kita kabeh langsung mudeng tok Kuwe dudu ngalem, nin malah nyindir, nek alone nepol. Iki cara ngomong sing ironis, nggo guyon utawa negesake kaanan. Gampang to? Lah saiki ganti cerita. Bayang no nek ing Jawa ana sing ngomong, "Kancaku kae lho, awake kuru kaya semangko." Lulesek, se, semangko kuwi ra gede, abuh bunder, kok malah dienggo nggambarake wong kuru. Iki jan ora matuk babar pisan to? Nah, misteri iki sing Arabp kita bedah bareng-bareng lan bener ing basa Jawa ukara asline ya kayyong ngon kuwi awa guru semangka krungu luwi aneh-maneh ya tenang iki duduk salah ketik iki pancen ukara sing umum digunakake Oke okay, Ayo langsung wa di bedah teka teki basa sing marai penasaran iki jadi ukara guru semangko kui dudu omongan ngawur lho ya. Naming iki contoh penting saka sawijining piranti basa sing duweni fungsi lan tujuan khusus ing budaya Jawa. Nah, saiki wektune mbuka rahasia eng walike ukara-ukara aneh mau. Jebul ana siji konsep kunci eng burine kabeh iki. Wangsulane yaiku tembung sanepa. Gampange ngene. Sanepo, Gampang sanepo kuwi unen-unen sing tegese kosok balen. Dadi, apa sing diucapake kuwi maknane justru walikane kanggo mambangetake utawa negesake banget sawijining kaanan. Nah, laiki saiki kabeh dadi cuwetha banget toh? Dadi, awake kuru semangka kui tegese dudu kuru, ning malah kosok baline lemu banget. Semangka sing gede lan bunder kuwi digunakake kanggo negesake nek lemune kui wis banget-banget. Unik tenan, ya? Oke, okay, ben lue mantep. Ayo, deleng contoh-contoh liyane Polane mesti bodo kok. Guna tembung, sing tegese kosok balen, kanggum banget eke. Contoh sak banjure, ono unen-unen, rasane legi broto wali. Nah, kanggumu sing durung ngerti, broto wali kui jeneng tanduran obat, sing misuwur paita orang umum. kok iki malah diarani legi. Yo, mesti woi tegese dudu legi, nanging, pait, anget, Tembung legi sengaja digunakake kanggo negesake rasa pahit sing ora umum kuwi. Polane padha to? Iki conto liyane sing klasik banget, bobote abot kapuk. Lo kapuk Wira, enteng banget toh. kena angin wae mabur, kok iso diomongake abot? Jadi tegese ya iku enteng banget. Tembung abot digunakake kanggo negesake barang sing entenge ora umum, kayo kaya ora ana bobote babar pisan saiki ganti. Ora soal fisik, tapi soal solah bawa utawa tingkah laku. Ana unen-unen, polahe anteng kitiran. Kitiran utawa kincirangin kuih rak mesti mubeng terus nek kena angin. Ora tau meneng. Lah kok diarani anteng? Tegese ya bucah kui ora iso meneng babar blas. Polahe ora karu-karuan. Dadi, sanepo ora mung kanggo nggambarake keadaan fisik, nanging ugo iso kanggo tingkah laku. Saiki mesti ono pitakonan gedhe. Lah, ngopo kudu nganggo cara sing bulet koyo iki? Opo ora langsung wae? Opo tujuane? Wangsulane jebul jero banget. Sanepa kuwi dudumung dolanan basa, nanging cerminan budaya Jawa sing luwe seneng komunikasi ora langsung tinimbang bloko suta utawa terus terang. Konsep budaya iki jenenge unggah-ungguh. Intine Unungguh kuwi ngajari awa dhewe Ben isson njaga perasaane wong liya, ngindari omongan sing iso gawe loro ati lan sing paling penting njaga kerukunan ing masyarakat. Jadi apa pak Dae Sanepo ing urip padinan? Sanepo iki asring digunakake kanggo menei pitutur utawa kritik kandi cara sing alus banget. tujuane dudu kanggo ngece nanging kanggo menehi nasihat ben sing krungu iso introspeksi tanpong rasa loro ati utawa ilang rasa ngajeni. Dadi, opo sing iso kita jupuk saka kabeh rembugan iki? Opo makna sing luwih jero ing walike sanepa? Intine ngene, Sane kuwi luweh soko mung guyonan ironis, iki minongko piranti komunikasi sing canggih, sing duduhake yen ing budaya Jawa, jago kerukunan lan prasa ane wang lia penting tinimbang ngomong opo anane kanti langsung. Lan iki contoh sing pas banget babakan hubungane boso lan budaya. Boso kui dudu mung alat kanggo ngomong, nanging ugo dari cermin soko coro pikir, nilai-nilai, lan kepribadiane sawijining masyarakat. Minangka pungkasan, ayo kita mikir bareng-bareng. Kepriye basa sing kita gunakake saben dina, ing basa apa wae, ora mung ngatur cara kita ngomong, nanging uga melu bentuk sapa sejatine kita minangka sawijining komunitas. Iki pitakonan sing menarik kanggo direnungake. Matur nuwun.